ana dongeng entek-entek si penunggal patek nono panunggul apa susane sosong kulisa sama aja di ndak kualat lagi ya bener kandamu lali Satrio bagus mung dingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe. Mesti kowe sing jenenge Janaka. Dasar para nyata. Barisan dampyak-dampyak. Kowe saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu? Muri saka negara Tunggul Malaya. Kesete sesembahanku Prabu Dewa Serani, kumandang garba kang dadi aranku. Ana wigati apa kowe nyegat lakune Arjuna? Aku bakal nampa bebungah gedhe saka Ratu Gustiku lamun to bisa nyrimpung sikilmu, bondo tanganmu, mocok jangkamu. Mula ripalungguhan iki karepmu piye bangga apa nutut? Yen bangga srimpung sikilmu lan nutut, pecah sirah. Yen pancen tekamu kin mung waton Sulaya. Ketokno kaprawiranmu. Nyata prajurit prawira. Maju para ngarsa tak sambi sila tumpang nggo gateng ndas piye apa abang sugih kendel bondo wani legan golek momongan bupunuk golek pasangan prangi tatal grajau majus jangkah tebak diadamu cepat iki kamu nglayang nyala menyerah kuroni batang tekan jroning kewok nandi kokon wang padhanipun Jemingat. Wah. Oh. Oh. Anggak kowe.